Hitungnya wis ketekan sedang. Jadi kepingin pada nderek jago bupati ini kurau noele partisipasi untuk rakyat menawi so memanfaat. Yeh, kula mengestoni, kula maringi pandungo. Mugo-mugo Mas Supri, nek panjenengan paringi dadi dadi bupati sing manfaat dateng rakyat, manfaat dunia, manfaat akhirat. Ngene iku sing rawuh sing sok seneng sowan tengene para ulama dan para kiai niku ampun ming nalika gek ajeng butuhke ngeten iki. Kita teke sing ajeg sebab saapi-apike pejabat niku sing gelem sowan nang ngarsane para ulama, sak walike saelek-elek ulama niku sing tunggal-tunggul nanggone pejabat. Nggih, tak tumake. Nggih, matur nuwun Pak Kyai atas pandonganipun panjenengan. Mugi-mugi kajate kula, kajate masyarakat Lampung kalampah sedaya. Mugi-mugi nggih saged dados berkahipun kula. Aning Pak mesti kudu enten partner itu Mas Bri. Yo kira-kira njenengan pun menunjuk napa milih wakilipun sinten? Ya ngapunten Pak Kyai. Nek gambarane kula niku sajeng tak waduski dados wakil niku. Sing ayu mincis. Wah masane sok ketarik. Milih karep Pak Supri. Nek pados pemimpin niku sing ayu-ayu yang sawu sing kinis-kinis mergane niku damel menarik pemilih pemula Pak Kyai. Pianten pundi maksud niku Pak Kyai? Ingkang Sri Wahyu niku niku dosen. Nggih, monggo. Ning nek miturut petung kula niku napa mboten apik wong jenengan namine pun Jawa. Supri. Boleh akeh sing jenenge mangke iso gathuk kira-kira. Upamane nek Sri Zuliati ya sape? Upamane sing jane apa bangsa Mahmah Yahya.
Lesen. Kuwi jagole kulo jenengane Yahyah apa Mahmud ora kuwi. Zainah. Pungsah gedhe ora pungsah gedhe, Pak. Berarti titik. Tapi ayo. Jos. Ayo. Ayo. Yakin. Ning bakul tempe-tempe tok kuwi. Jajal golek meneh. Jajal golek masalah. Ngono, Pak. Ono. Fatimah. Fatimah. Suke. Suke iki tapi-tapi. Posisine dadi opo saiki, Dek? Rektor universitas ternama. Kuwi, Pak. Nanging kuwi. Wong gedebleh. Gedebleh. Ora payu. Angge. Monggo niku sing penting kula anane ming mengestoni. Jeng magayutan kalian keputusan terakhir itu nyumakaken panjenengan sekalian, amun kok dipun terusaken. Bota. Ajak. Butuh nol apa? Butuh nol. Apun kapok. Sinten Thomas tamune?